Macan mangap tegap ucapkan dong kalian imbang podon dongklang ponang gendayang pranyot Bukan aku bang yang tahu itu bang. Apa ya? Iya kan. Oh ya abang ya. Yo guys 149 mana baru rezeki aja. Bantu typing HDD bagus serta doanya guys. Besok yang paling ya. Kepada adik-adik para penonton tetap dulu di tempat, jangan berlari-lari ya. Kepada adik-adik dan para penonton tetap duduk di tempat, tidak apa-apa.
Karangan sido muncul. Mbok yang guyu merengut bedai apa. Mbok yang guyu susah bedai apa. Banyak lukupi tetap ing janji. Ojo ilmu, ojo tansah juwo. Najan aku uga tansih laing janji. Mesemu najan tak enteni yo bareng ngamudi lure kakunan watone tumemet mesti kasembadan. Mbok yang guyu merengut bedai
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang merasa kehilangan kunci motor atau mobil, segera menghubungi panitia dari kesenian jaranan. Benar. Suarikane wayang sewi panggilan operator, panggilan operator. Lila lana pamit
wong kang bisa Serius tenang. Oh, iya. Oh, ya ya mas. Lila nono pamit mulih meski kula yen tutu jodone moga enggal antuk suwe wong kang bisa latene slirane Pancena bojroning ati Ninggal buka wong sing tak tresnani Nanging badhe kados pundi wong kang bisa sak teremong lampahi Lila nono pamit mulih meski kula yen tutu jodone moga enggal antuk sulit wong kang bisa